Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah, sifat Allah Ar-Rahmani zat kang welas asing dalam dunyo maring wong mukmin lan wong kafir. Ar-Rahimi tur zat kang welas asih ing dalam akhirat maring wong mukmin bloko. Alhamdulillah wa kabeh puji iku lillahi kedua Allah alladzi yuzat khasa kang khususake sapa alladzi ibadahu ing piro-piro kawulane Allah al-akhyara kang podo pinili bitaufiq kelawan pitulung fa hasala nuli ngasilake sapa alladzi lahum kedua ibad al-izza ing kamulyan wal fakhralan kejayaan wa maha lan ngebur sapa alladzi min qulubihim saking pira-pira atine ibad zulmatas siwa ing petenge kemaksiatan wa hubbal aghyari lan demen dunyo utawa pira-pira perkara kang owa wa habalan paring hidayah sapa alladzi hum ing ibad bil hilmi kelawan aris wal ilmi lan ilmu wa sofalan kebersihan min sairil akdari sangking sekerine piro-piro rereget atau kotoran wa salatu utai rahmat ta'zime Allah wa salamulan keselamatan iku alaman mugo tetap ingatase wong tawajjaha kang madep sopaman Allah ing Allah bitajil waqari kelawan ketenangan kang kaya kulu wa nawarolan madanga ke sapa Allah biwujudihi kelawan wujudeman jami'al aqtari ing kabeh pejajahan sayyidina ya gusti kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad al-hathi kang nganjurake ala ta'atil karimi ingatasi ta'at maring zat kang mulyo al-ghafari kang ake ngapurane an-nahi kang nyega anittiba'il hawa sangking manut hawa wan nafsi lan nafsu wa syaitani lan syaitan wa kulli dharin lan saben-saben perkoro kang melarati wa ala alihi lan mugo tetap ingatasi keluargane kanjeng Nabi Muhammad as-sadatil athari kang dadi gusti as-sadati kang dadi gusti al-athari kang podo suci wa ashabihi lan mugo tetap ingatasi pira-pira sahabate kanjeng Nabi Muhammad al-kamalati kang podo sempurna al-abrari kang bagus-bagus salatan kelawan rahmat wassalaman lan keselamatan nahuzu kang merkola sopo kita bihima sebab salawat lan salam kullal maqasidi ing sekabehe sejuk wal autari lan piro-piro kekarepan wa wufrona dhunubilan sinepurane piro-piro dosa lana maring kita wali aqaribina lan maring piro-piro kerabat kita walil badina lan maring wong-wong desa wal hadari lan piro-piro wong kuto amin mugi nyembadani Tuhan ing kita. Amma ba'du anapun ing dalam sawise kang sinebut
Fayaqulu mongko dawuh sapa khadimu talabatil ilmi, pengasuhe pira-pira wong kang padha ngudi ilmu bil masjid ana ing masjid, bil masjidil harami ana ing masjidil haram, kathiru dzunubi kang ake dosane, wal athami lan tegese pira-pira dosa, rajul gufroni kang arep-arep pangapura min rabbihi sanggeng pangerane khadim, dzil ato kang duweni peparing, Abu Bakrin ibnil marhumi, ya Abu Bakar bin almarhum, wong kang den welasi Muhammadin syato la tafamu gumugo melasi sapa Allah bihi kelawan Abu Bakar, wal muslimina lan wong-wong Islam, kada talaba teman-teman muri minni saking ingsun sapa ba'dul ikhwani setengah piro-piro sedulur, aslaha mugo-mugo bagusaken sapa Allah ni maring ingsun, walahu lan maring ba'dun alhala ing tingkah wasya'na lan kahanani, an aktuba ang yang tanuli sapa ingsun syarahan ing syarah, latifan kang tipis, alal qasidati ngatas qasidah al musammati kang den arani, bihidayatil adhkiya iklawan pituduhe wong-wong kang limpat, ila tariqil awliya imaring dalane porawali, lil'arifi kuda wong kang ma'rifat billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala, Asy-Syaikh Zainuddin ibni Asy-Syaikh Ahmad Al-Ma'bari ya Syekh Zainuddin putrane Syekh Ahmad Al-Ma'bari kang bangsa Ma'bari, Al-Asli kang asli, Asy-Syafi'i kang bangsa mazhab Syafi'i, Al-Muhadzabi kang den bersihake, rahimamu gomu-gomu melasihu ing hu ing Syekh Zainuddin sapa Allah Ta'ala wa amadalan mugo-mugo nulungi sapa Allah na ing kita bimadadihi kelawan bantuan Allah, mustamilan kang mengku ala bayani ma'aniha ingatasi nerangake piro-piro ma'nana qasidah, wa i'rabi mabaniha lan i'rabi piro-piro bentuke qasidah, fa'ajabtu mengku nyembadan ing sunhu ing ba'dun, wa ing kuntulan senajan ono sapa ingsun iku lastu ora ono sapa ingsun iku ahlan ahli lidzalika maring mengkono-mengkono gawe syarah, rojaan krono ngarep-ngarep an andari jaing yanto kalebu sapa ingsun fi ahli hatika fi ahli hatikal masaliki ing dalam ahli mengkono-mengkono piro-piro dalan, wa ma utawi apa suwici-wici iku ahsana bagusaka apa ma kaulaman ing dawe wong wala kang dawe sopaman, fatasyabbahu mengko podo nyurupanana sira kabeh, fatasyabbahu mengko padha nyurupanana sira kabeh, illam takunu senajan ora ana sira kabeh kumitslahum madani ulama, inna tasyabbuha satune nyurupani berrijali kelawan para ulama iku falahun kabejan,
Wa sammaitu lan ngarani sapa ingsun hu ing syarah kifayatul atqiyai ing aran kifayatul atqiyai kecukupani wong-wong kang padha takwa. Wa minha jal asfiyai lan dedalane wong-wong kang den selir ala hidayatul adzkiyai ngatasi nyarahi kitab hidayatul adzkiya pituduhe wong-wong kang limpat ila tariqil auliyai maring dalane para wali. Wa lam lan wuruh sira ayyuhal waqifu hai eling-eling wong kang ngaji ala dzalika ngatasi mengkono-mengkono syarah annahu setuhne kelakuan iku laisa ora ono iku li kedua ingsun fihi ing dalam zalik illal jam'u kejaba ngumpulake wa naqlulan mindah min kalamil ulama isangking pengindikane para ulama ar-rasikhina kang podo tumancep ilmune as-sulahai kang salih-salih al-arifina kang podo ma'rifat wa haitsu qultu lan sekirane dawu ingsun qala ing lafaz qala fi syarhi ing dalam syarah fa muradi mongko utawi kang den karepake ingsun bihi kelawan qala iku syarhu bni nazimi syarae putrane Kiai Nazim al-musamma kang den arani bimaslakil atqiya iklawan ambah-ambahani wong-wong kang podo takwa wa min hajil aswiya ilan dalane wong-wong kang bersih atine fal marju mongko tawi kang den arep-arep mimman sangkeng wong itala akang ningali sopaman ala syain ing atase suwiji-wiji minal khalali sangking piro-piro cacat ayus liha ing yanto bagusaka sopaman hu ing syai ba'da ta'amuli sawisa angan-angan wa yusamihalan ngapuro sopaman fima ing dalam barang yadharu kang pertelopoma minazzalali saking piro-piro luput fa innahu mongko satemene kelakuan iku qalla kidik apa ayya khluwa yang tersepi sapa muallifun wong kang anggit an hafwatin saking keluputan wa musannifun lan wong kang ngarang kitab an athratin saking kepleset atau kesalahan khususono pemaneh fi hadza zamanin dalam iki zaman ma'a kathratil humumi serta nakehe prihatin wal ahzani lan susah walillahi lan tetap kagungane Allah durul qaili apa durul qaili kebagusane wong kang ngucap faftah mongko buka siro lahu maring wong kang nyarahi iki kitab babati darin ing lawange pangapuro infasa dalam rusak apane maknan artine wa awilan na'wilo siro wa awilan na'wilo siro muhiman hale wong kang nyipto idza waradatat kalane temeko apa fasad wa as'alulan nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah al-azima kang agung wa atawasalulan lantaran sapa ingsun binabiyihi kelawan nabine Allah al-karim kang mulya ayu wafiqa ing yanto nulungi sapa Allah ni ing ingsun wa ahbabilan biro-biro kekasih ingsun lima radhatihi maring ridhone Allah wa ayus bilalan yanto ngedunake sapa Allah alaiya ing atas ingsun wa alaihim lan ing atas ahbabi
zaila karamatihi ing ing buntute karamati Allah wa ayang fa'alan yanto paring manfaat sapa Allah bih kelawan syarah kama nafa'a kaya oleh paring manfaat sapa Allah bi aslihi kelawan asale syarah wa yaj'alalan yanto dadang ke sapa Allah ing syarah khalisan ingkang murni liwajhihi krono zati Allah al-karim ingkang mulya wa mujibalan majibaka lil fawzi maring kabegjan ladahi ing dalam ngersani Allah bi jannatin na'im kelawan suwargo panggonane nikmat wa halan ngalapo sira ana ta ingsun iku asyra'u tumandang sapa ingsun fil maqsudi ing dalam perkara kang den sejo mustamidan hale tetanggenan min hadratil maliki saking ngersane zat kang dadi ratu yakni Allah al-ma'budi kang den sembah aqulu daw sapa ingsun qala daw sapa an-nazimu ke nazim rahima muga-muga melasihu ing nazim sapa Allah ta'ala Allah ta'ala wa nafa'alan muga-muga paring manfaat sapa Allah na ing kita bihik lawan nazim amin bismillah iklan nyebut asma Allah ar-rahmani kang walas ing dalam dunia lan akhirat ar-rahimi kang walas ing dalam akhirat beloko iklamuruh surah rahimamu go malasika ing siro sapa Allah Allah annahu ing satu mana kelakuan iku yang bahi prayugo likulli syari'in kedua saben wang kang tumandang fi fanin ing dalam fan atawa siji jurusan apa ayata kalama yang togu neman atawa bicara sapa syari' ala basmalatin ingatasi basmalah ingatasi bismillahirrahmanirrahim bima kelawan barang yunasi bukang nyocok ya poma Al-fanna ing jurusan al-masyru'a kang den tandangi fihi ing dalam al wafa'an krononuhani bihaqil basmalati kelawan haqi basmala wa bihaqil fanni lan kelawan haqi jurusan al-masyru'a kang den tandangi apa fihi fan wal masyru'a tay perkara kang den tandangi al-ana ing dalam saiki iku fi tasawufi ing dalam tasawuf Fayam bagi mongko prayugo awalan ing dalam kawitane apa anu bayina yento nerang aku sapa ing sun hadahu ing pelanggarane tasawuf wa maudu'ahu lan sasarane tasawuf wa baqiyatul mabadi lan sakarine pira-pira dasar summa nulhiqanu linamu'atu sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono tabiyin bitakallumi kelawan ngerembuk alal basmalah ing atas bismillah fanaqulu mengko dawu sapa ingsun amma hadduhu ana punutai pelanggarane tasawuf iku fahuwa mangko utawi tasawuf iku ilmun ilmu ya'rafu kang den waruhi bihi kelawan ilmu apa ahwalun nafsi pira-pira tingkai ati wa sifatu halan pira-pira sifati ati azamimatu kang den kang den wodo tawa kang den celak walhamidatulan kang den puji wa amma maudu'uhu tawi anapun wa amma maudu'uhu lan anapun utawi sasarane tasawuf iku fahuwa mengkotawi maudu'
iku an-nafsu ati min haitsu ma saking sekira perkara yu'radu kang dipentoake laha maring nafsu minal af'ali saking pira-pira penggawe wa sifat lan pira-pira sifat wa amma thamratuhu lan ana punutawi buah tasawuf iku fahya mangko utawi thamratuhu buah tasawuf iku atawasulu biso tumeka bihi kelawan tasawuf ila takhliyatil qalbi maring nyepi aga ati anil aghyari saking dunyo utawa pira-pira perkara kang awa wa tahliyatihi lan nyenengake ati bimusyahadatil maliki kelawan ningali Allah kang dadi ratu al-ghafari kang akeh ngapurane wa ama hukmuhu lan ana punutawi hukume tasawuf iku fahuwa mangko utawi hukume tasawuf iku al-wujub wajib al-aniyu kang bangsa ain ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf wa dzalika ta mangkono wajib iku li annahu krono satemene dzalik kama tajibu kaya oleh wajib apa ta'allumu ma ngaji barang yuslihu kang bagusake apa ma adh-dhahira ing dhahir iku kadzalika kaya mangkono wajib yajibu wajib apa ta'allumu ma ngaji barang yuslihu kang bagus aku apa ma al batina ing batin wa amma fadluhu lan ana penutai keutamaane tasawuf iku fahuwa mongko utawi keutamaane tasawuf iku faqanuhu alie ngungguli tasawuf ala sairil ulumi ing atase sekerine pira-pira ilmu min jihati annahu saking arahe sak temene tasawuf iku yusilu neka aku apa tasawuf ila mamaring barang zikiro kang den tutur apa ma wa amma nisbatuhu lan ana penutawi perbandingane tasawuf lil ulumi maring pira-pira ilmu iku fahya mongko utawi nisbatuhu iku annahu sak temene tasawuf iku aslu kulli ilmin asale saben-saben ilmu wa mautai barang siwahu kang sakliyane tasawuf iku far'un pang wa nisbatuhu tai bandingane tasawuf lil batini maring batin iku kanisbatil fiqhi kaya bandingane fikih ila zahiri maring anggota zahir wa amma wadi'uhu utawi lan anapun utawi wong kang ngarang tasawuf iku fahum mongko utawi wadi'uhu iku al-a'immatu para imam al-a'yanu kang waskito al-arifuna kang podo ma'rifat birabbihim ing pangerane a'immah al-mannani kang ake kanugrahane wa ammastimdaduhu utawi lan ana pun utawi sumbere tasawuf iku fahuwa mangko utawi istimdad sumbere tasawuf iku min kalamillahi sangking dawe Allah wa kalami rasulillahi lan dawe utusane Allah Sayyidi waladi adnana yo gustine putra wayahe Sayyid Adnan salamu gumugo bareng rahmat sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wa salam lan mugo bareng keselamatan wa dzawil yaqini lan kang duweni keyakinan wal irfani lan ma'rifat wa amma masailuhu lan ana penutawi masalah tasawuf
Iku fahya mongko utawi masail iku qodayahu keputusane tasawuf. Idza alimta tatkala ne wis weru sira zalika ing mengkono-mengkono kabeh. Fayaqulu mongko den ngendikake inna syari'a satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku amara perintah sapa Kanjeng Nabi bil bida'ati kelawan ngawiti bil basmalati kelawan basmalah fi kulli amrin ing dalam saben-saben perkara dzibalin kang duweni ati li anna fil iftitahi krana sak temene iku ing dalam ngawiti biha kelawan basmalah barokatan ana berkah barokatan ono berkah azimatan kang agung wa ni'matan lan ni'mat jasimatan kang edi waktidaan lan derek bil kitab kelawan Quran al munzalati kang den turunake minallahi taala saking Allah taala fakannahu mongko kaya-kaya sak temene Allah subhanahu wa suci Allah wa taala lan maha luhur Allah iku yaqulu dawu sapa Allah ya ibadi he kawula ingsun iftatihu podo ngawitono sira kabeh bismi kelawan asma ingsun mubtadiina hale ngawiti kabeh takunu mongko ono sira kabeh bihi kelawan iftatihu bismi iku muhtadina oleh pitudu kabeh wa ila ridho yalan maring ridho ingsun wa silina wong kang podo tumeka wa ansukhti lan saking bendu ingsun mubaidina podo ngedohi kabeh wa mimmalan iku setengah saking barang ya ta'ala ku kang gumantung apa ma bil basmalati kelawan bismillah minal ma'ani saking pira-pira makna ad-daqiqati kang lembut ma utai barang kila kang den ngendika ake innal ba'a setuhune ba iku baha Allahi keindahane Allah wasinalan sin iku sana Allahi keagungane Allah wal mima lan mim iku majdullahi keluhurane Allah waqila lan den ngendikake apa alba'u utawi ba iku buka utaibina nangise piro-piro wong kang podo tobat wasinu utawi sin iku sahwul ghafilina laline wong-wong kang lali wal mimu utawi mim iku maghfiratuhu pangapurane Allah lil mudhnibina maring piro-piro wong kang dosa wa qala lan dawu sapa ba'du sufiyati setengah ulama ahli tasawuf Allahu utawi Allah iku li ahli sofa kedua wong kang bersih atine Allahu utawi Allah iku li ahli sofa kedua wong kang bersih atine Ar-Rahman utawi Ar-Rahman iku li ahli wafa kedua wong kang nuhoni Ar-Rahimi utawi Ar-Rahimu Ar-Rahimu utawi Ar-Rahim iku li ahli al-jafa kedua ahli wangkot wa qalu lan dawu sapa ba'du sufiya au da'a nitipa ke sapa Allahu Allah jami'al ulumi ing sekabiane pira-pira ilmu fil ba'i ing dalem ba ai bi tegese kelawan ingsun kana tinemu apa ma barang
kana kang tinemu poma wabi lan kelawan ingsun yakunu bakal tinemu opoma barang yakunu kang bakal tinemu opoma fawujudul awalini mongko tawi wujude pira-pira alam iku bi kelawan ingsun wale selan ora ono iku li ghairi kedua liyane ingsun apa wujudun wujud haqiqiyun kang bangsa sak nyatane illa bil ismi kejaba kelawan asma wa huwa utawi bi kana makana iku makna qaulihim maknane ulama sufiyah maknane pengendikane ulama sufiyah ma nazartu ora ningali sapa ingsun fi sya'in ing dalam suwiji-wiji illa wa ra'aitu kejaba lan ningali sapa ingsun Allah ing Allah fihi ing dalam sya' aqablahu tawasa durunge syekh wal hikmatu ta hikmai fi anna allaha ing dalam sak temene allah iku ja'ala dadaka sapa allah iftitah al basmalati ing kawitane bismillah tuna ghairiha dudu sak liyane ba minal hurufi saking pira-pira huruf wa asqatalan gugurake sapa Allah al alifa ing alif min ismin saking lafal isim min ismin saking lafal ismin wa ja'ala lan dadake sapa Allah fi makaniha ing dalam panggonane al ba'a ing ba li'annaha qurana satuune ba'iku harfun huruf syafawiyun kang bangsa lambe tanfatihu kang kebuka pihi kelawan huruf syafawi apa asyafatu lambe ma la tanfatihu sekira ora kebuka apa lambe bi ghairihi kelawan liana huruf syafawi walidhalik lan kurono mengkono mengkono ma la tanfatihu kana ono apa awalun fita fami zurrati kawitane kebukai cangkem lembut al insani yati kang bangsa menungso fi ahdi alastu ing dalam zaman dawuhe Allah alastu onoto ora ono sapa ingsun bi rabbikum iku dadi pangeran ira kabeh bil ba'i kelawan ba fi jawabi bala ing dalam jawabe lafaz bala ngi wa anna lan sa temene ba iku maksuratun den kasrah abadan ing dalam sa'lawase falamma kanat mengko semongso tinemu fiha ing dalam ba'ob al-kasratu kasrah wal inkisaru lan kuwaco kasrah fi surati ing dalam contoh wal makna tu maknani kuwajatu nemu sapa ing sun syarafal indiyati ing mulyane bungsu sesandingan minallahi ta'ala saking Allah ta'ala kama qala qaya ali dawu sapa Allah ana utawi ingsun indal munkasirati iku indal munkasirati nulungi wong kang caber wong kang caber
apa qulubuhum pira-pira atine kaum. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam manuti sapa wong iku tawaddu'a andap asor sapa man lillahi karena Allah rafa'a mangko luhura ke sapa Allahu ing man bi khilafil alifi beda kelawan alif. Fa inna fiha mangko satemene iku ing dalam alif tarafu'an ngrasa mulya wa takatsuran lan leluwian wa tatawulan lan dawa'ake falidzalika mangko krana mengkono-mengkono tarafu'an ila akhirih usqitat den gugurake apa alif. Sumbal mukhtarunuli utawi pengendika kang den pilih iku anna kalimat Allah isa temene kalimah Allah hiya yo kalimah iku al ismu asma al azamu kang agung. Fa in kila mongkolamun den ngendika ke inna min syartil ismi sak temene iku setengah sangking syarate asma al-azami kang agung iku annahu sak temene kelakuan iku inda'a lamun doa sopoman Allah ing Allah bihi kelawan asma'ul azam kelawan ismul azam ajaba mengko nyembadani sapa Allah ingman. Wa idza sa'ala lan tatkalane nyuwun sapa man bihi kelawan asma azam atau mengko paring sapa Allah fal jawabu mengko tawi jawabi iku anna lidduai satemene iku kedua doa adaban ono toto kromo wa syurutun lan pira-pira syarat la yustajabu kang ora den sembadane apa addu'a du'a illa biha kujaba kelawan adab lan surut. Fa awwaluha mangko utahe kawitane adab iku islahul batini bagusake batin bil luqmatil halali kelawan pulukan kang halal. Wa qad qila lan temen den ngendikake apa doa utawi doa iku miftahus samai kuncine langit wa asnanuhu utawi untune miftah iku luqmatul halali puluan kang halal wa akhiruha utawi akhir syarat iku al ikhlasu ikhlas wa hudurul qalbi lan hadiri ati kama kaya barang kola kang dawu sapa Allah taala fad'u Allah mukhlishina lahuddin fad'u mengkondung hasiro kabe Allah ing Allah mukhlisina halai ikhlas wa murni aku lahu maring Allah adina ing agomo wa kamalan kaya barang kala kang dawu sapa Allah li sayyidina Musa maring gusti kita Nabi Musa ya Musa hai Musa in arata lamun ngarepake sapa sira ayustajaba ing yanto den sembadani laka kedua siro apa doa uka doa iro fasun mongkong reksoho siro batnaka ing weteng iro anil harami sangking haram wajawari hakalan pura-pura anggota iro anil athami sangking pura-pura dosa warrahmanu tu sifat ar-rahman
iku kathirur rahmati, akeh kawelasane. Wa rahmatuhu tawi kawelasane Allah iku amatun sumerambah ala jami'i makhlukatihi ingatasi sekabiane pira-pira makhluki Allah. Fayam bagi mongko prayugo likulli syakhsin kedua saben-saben awa-awaan apa ayar hamayen to melasi sapa kullu syasin akhahu ing sedulure kullun lil muwafaqati krana metuki lahu maring Allah azza wa jalla azza maha luhur Allah wa jalalan maha agung Allah wala dawu sapa Ka'bul Ahbari Ka'bul Ahbar iku maktubun dan tulis fi injilin ing dalam kitab Injil ya bena Adama apa ya bena Adama hai anak Adam kama tarhamu kuyo olia melasi sopo siro ya dhalika kuyo mengkono-mengkono welas turhamu dan welasi sopo siro faqifah mengko kepingye tarju ngarep-ngarep siro ayyarhama ing yanto melasi ka ing sura sapa Allahu Allah wa anta hala utawi sura iku la tarhamu ora melasi sura ibadallahi ing pira-pira kekasih Allah warrahimu telafaz arrahim iku kathirur rahmati akeh asihe bin ni'ami kelan pira-pira nikmat ad-daqiqati kang lembut-lembut wa man utawi wong iku idza sa'ala kang tatkala ne nyuwun sapa man a'ta mongko paring sapa Allah wa idza lam yas'al lan tatkala ne ora nyuwun sapa man yaghdab mongko bendu sapa Allah kama kaya barang kila kang den ngendika apa ma la tas'alanna ojo pisan-pisan jaluk sapa sira bani Adam ing anak putu Adam hajatan ing hajat wasal lan nyuwono siro alladhi ing zat abwabuhu kang utai pira-pira lawang alladhi ikulatuh jabu ora den aling-alingi opo abwab Allahu tawi Allah iku yahdobu bendu sopo Allah intarok talamun tinggal sopo siro su'alahu ing nyuwun ing Allah wabani Adam utawi anak putu Adam hina yus'alu nalika den jaluki sapa bani Adam iku yaghdabu bendu sapa bani Adam waruwiyalan den ceritake anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu satemene Kanjeng Nabi ku qala dawu sapa Kanjeng Nabi Lailata usriya ing dalam bungine den isra ke sopo bi ingsun ila sama imaring langit urido den pento ake alaya ing atas ingsun opo jami'ul janani sekabiane suargo faro'a itu mongkoni ngali sopo ingsun fiha ing dalam jinan arba'ata anharin ing papat pira-pira bengawan nahron rupane bengawan min ma'in saking banyu wa nahron lan bengawan min labanin saking pawan atau susu wa nahron lan bengawan min khamrin saking arak wa nahron lan bengawan min asalin saking madu faqultu mongko dawu sapa ingsun ya jibrilu hai jibril min aina saking endi taji'u teko apa hadhil anharu iki pira-pira bengawan wa ila ainalan maring endi tadhhabu milih apa hadhihi wala dawu sapa jibril tadhhabu milih apa hadhihi ila haudil kautsari maring telaga kautsar wala adrilan ora weruh sapa ingsun min aina saking endi taji'u teko apa hadhihi fad'u mongko dungo hasira fad'u mengkondungu hatuan Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala liu'allima supaya meruhaka sapa Allah ka ing Tuhan au yuria utawa
meruhake sapa Allah kang Tuhan. Fata'a mongko donga sapa nabi rabbahu ing pangerane nabi. Faja'a mongko teko sapa malakun malaikat. Fasalama mongko uluk salam sapa malak ala nabiyyi ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Suma qala nuli dawu sapa malak, ya Muhammad, ya Muhammad, hai Muhammad, ghammid ngeremno Tuhan ainaika ing peningal loro Tuhan. Faqala mongko dawu sapa kanjeng nabi, faghamattu mongko ngeremake sapa ingsun aini ing meripat ingsun. Suma qala nuli dawu sapa malak, iftah buka Tuhan ainaika ing peningal loro Tuhan. Fa fatahtu mongko buka sapa ingsun, fa idzan mongko dumadaan ana utawi ingsun iku angda syajaratin onongi sore wit. Waraitu laningale sapa ingsun ubbatan ing kubba min durratin sangking inten baydo akang putih walahalan kedua kubba atau babun lawang min zahabin sangking emas. Ahmaro kang abang waquflun lan gembok lau anna jami'ama lamun sak temene sakabehe barang fid dunya kang ing dalam dunya minal jinni saking jin wal insilan menungso iku wudi'u den selaku opoma ala tilkal qubbati ngatas mengkono mengkono kubbah lakanu mengko yakti ono opoma iku mislal ta'irin madani manuk jalisin kang mencok. Ala jabalin ing atase gunung faraitu mongko ningali sapa ingsun hadhil anharo ing ikiki pira-pira bengawan al arba'ata kang papat takhruju ingkang metu apa hadhihi min tahti hadhil qubbati saking ngisore iki-iki kubah. Falamma aratu mongko semangsane ngarepake sapa ingsun an arji'a ing yanto balik sapa ingsun wala mongko dawuh limareng ingsun sapa zalikal malaku mengkono-mengkono malaikat lima krono apa la tadkhulu ora mlebu Tuhan al qubbata ing kubah. Kultu dawuh sapa ingsun kaifa kepiye adkhulu mlebu sapa ingsun wa ala babiha lan iku ing atase lawange kubah apa kuflun gembok la miftah ora ana kuncine iku maujud lahu kedua kuflun ing di ana sanding ingsun. Kala ngendiko sapa malak miftahuhu utawi kuncine kuflun iku bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Falamma danautu mongko semangsane parek sapa ingsun minal kufli saking gembok wa qultu lan maca sapa ingsun bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim in fataha mongko kebuka apa al kuflu gembok wa dakhaltu lan manjing sapa ingsun fil qubbati ing dalam kubah faraitu mongko ningali sapa ingsun hadhil anharo ing ikiki piro-piro bengawan tajri kang mili opo hadhil anhar min arba'ati arkanil qubbati saking papat piro-piro pojoke kubah waraitu lan ningali sapa ingsun maktuban ingkang den tulis ala arba'ati arkanil qubbati ing atase papat pira-pira pojoke kubah apa lafal bismillahirrahmanirrahim waraitu lan ningali sapa ingsun nahrul ma'i ing bengawan banyu iku yakhruju metu apa nahrul ma'i min mimi bismi saking mimi lafal bismi waraitu lan ningali sapa ingsun nahrul labani ing bengawan pawan atau bengawan susu
iku yakhruju, yakhruju ingkang metu apa nahrul laban min ha'ilahi saking ha'i lafaz Allah. Wa nahrul khamri lan ing bengawan arak yakhruju halamatu apa nahrul khamri min mimir rahmani saking mime lafaz ar-rahmani. Wa nahrul asal lan bengawan madu yakhruju halamatu apa nahrul asal min mimir rahimi saking mime lafaz ar-rahim. Fa'alimtu mengkawaru sapa ingsun anna asla hadhil anhari ing sa temene asale iki kipira-pira bengawan al arba'ati kang papat minal basmalati saking bismillah. Faqala mengkodawu sapa Allahu Allah azza mahaluhur sapa Allah wa jalalan maha agung sapa Allah. Ya Muhammadu, hai Muhammad, man ute sapa wonge zakaro kang zikir sapa man ni ing ingsun bi hadhil asma'i kelawan iki-iki pira-pira asma min ummatika saking umat ira bi qalbin kelawan ati khalisun kang bersih min riya'in saking pamer. Wa qala lan maca utawa ngucap sapa man bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim saqaitu mongko ngombeni ingsun hu ing man min hadhil anhari saking iki-iki pira-pira bengawan. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis apa la yuraddu, la yuraddu ora den tolak apa doa undoa awaluhu kang utawi kawitane doa iku bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Wal kalamu utawi ngrembug alal basmalati ngatasi basmalah minal asrari saking pira-pira rahasia wala ta'ifilan pira-pira faidah kang lembut iku la yadkhulu ora manjing apa kalam tahta hasrin ing dalem ngisore hitungan, ing dalem ngisore hitungan wabillahi lan kelawan Allah apa at-taufiqu pitulung. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.